memanfaatkan seorang TKW. Tuntutan saka keluarga biasane sing mbak-mbak TKW ki mentale ke stres ki. Mergo selalu dikirimi duit ki ora cukup, enenge ora cukup, kurang. Kirimi sithik kurang, akeh entek. Lah mbak TKW ku ki ora cop duit ning kene iki. Ning luar negeri ki ora cop duit. Adol tenaga. Bayaran ini sesasi yo pisan. Ning kampung halaman keluargane iki gaya hidupnya lebih tinggi. Keluarane sampai apa orang ngerti sing mbak-mbak TKW Hongkong akeh sing stres mergo tuntutan saka keluarga, saka duit anake ora cukup. Sampai mbak-mbak iki ora disimpenan duit belas. Wis puluhan tahun. Kuwi lah sakjane iki sing gawe mentale stres. Mentale ra kuat. Kadang-kadang budal kuwi sehat walafiat. Tapi balik tinggal nama senku kanggo keluarga yang ditinggalkan.